Sekedalo bedet cipelek pada marwoto. Segengke pangge kalih kula malih. Nggih. Ke marakna sangang wulan urung malah babaran. Apa babaran? Babaran nopo? Babaran iku Babaran ki wong 22. 11 ini karo dendang-dendang itu kan Oh, bola main Dendang. bola. Dendang Semarang. kan tuli tembangan. Babaran iku nglairna. Oh, melahirkan. Aku Iya. dorong duwe bojo. Kok ora bojo? Lah ya bojo. Dadi kira babaran sakniki. Boj perawat to. Perawan bener. Yo. Bener. Yo. Oh. Iki kenapa, Mbak? Ya, Iki nek kenapa kok penok-penok kowe dhewe? mau bar ngombe oli mula cangkeme lunyu. Oh, mau bodhe ngombene oli. Nah. Oh, yo. Iki rumangsaku wong semene kok bujet. Sapa sing ngombe oli? Yang ora ngombe oli. Aku sing wis melahirkan aku. Oh, kamu sebarbaran. Oh, melahirkan wong wedok aku. Iki anake. Anake iki ne. Iki rong bengi entuk musuh iki cangkeme semplok lho no. Tenan. Piye? Ayo ciri khase ya ngono. Ora apa-apa. Napa angger anu ngomongi kados niku ten Niku mriki? rak piyaine blesteran. Oh, blasteran. Nggih sing ibuke saka ngendi mau? Sekolah Belu. Ah. Mbakku sekolah Belu. Lambelu. Mamakmu ngendi? Lambelu. Lampelu. Ya lah bener. Lampelu. Lampelu. Ramane ngendi? Sakon toli-toli. Ah, Yes. Aja kaya kowe ana apa wali kotaku sekon. Iki salahku apa meneh Pak Seno? Sampun aku jenenge. Iki bapakne, ibune sekolah Mbelu. Lambe. Mbakku sekolah Belu. Jalah. Lah, terus. Udah di sini nih. Iki piye janene? Bengong aku. Pak mbokne sekolah Mbelu. Iya, Mbak. Bapakne Mbakku sekon sekolah toli-toli. Belu. Ah, sekon toli-toli. Bapakku. Boke sekan lembelu. Iya. Ramane sekan Sekon toli-toli. Sekon toli-toli. Tol- Sekon toli. toli-toli. Toli-toli. Cari toli-toli. toli-toli. Ya. li mulune iki li. Ya. Aja tok bolak-balike toli-toli tol Toli. ngono aja. Mana kan ngotol meneh. Toli. Ping Toli. dua wae, ping loro. Toli-toli. Oh. Aku njaluk izin ya. Apa? Iki volumene kaya gegeden nih. Heeh. Tak cilikne. Berapa Pak Cikno? Men ora banter banget ngono. Ndak engko apa membrane pecah. Lah kowe iso goleki puterane apa? Tak goleki Puterane puter. ngendi Pak? Nek radio ki loro kok puterane. Heeh. Sijine goleki gelombang, sijine dienggo apa volume. Volume. Coba ngendi puterane? Wah, disimpen, Piye? dibrangus. Coba ngene Mbak Ciblek kae ono. Aku Pakde. Puterane ngendi? Nek iki ora nggo potensio. Nganggo apa? Modele me touchscreen. Oh. Oh, touchscreen. Heeh, ditutul. Tul. Ya nyah tutulna. Lho, besar. Tutulna. Nak ora rika ya kan. Ojo pate ojo. Ojo jadi pateni. Lah anu niki suwite iki cilik banget e. Ane nganggo ki ora kena ning jero e. Nek nganggo iki kan tek. Wak. Ya ora karo kuwe lah. Ora karo kuwi piye wong Karo kene bapak kae iki. kenal. Entuk kae iki anugrah entuk kowe musibah kok. Lah iya. Ora jan. Ya. Mandel apa ora? Iki agar tak golek iringan kesusu kok. Aku wis omong kontone tak kon yo ngono. Kring ngono lho ketok wangun. Ya baleni. Balik. Kandhani. Kira ta aku ra wis omong nek cilik saurane iki nek kowe bakal anu iki anjur. Masuk. Dene kurang
Kaya kurang mantap temen. Angel yang lebok. Aku sing masuke Ngen dari belakang. Kowe aja melu-melu nggonamu ki cilik. ya bisa lah. Emoh. Yang mana? Yang iki, Bolongannya. Ki lho bolongan ning kene. Wi moto. Ora oleh ning motone. Kene. Ning motone sapa sa? Motone iki Mbak Oto, Otone Icak. Kuli ngomong ke Otone Icak. Otone Icak. Otone Icak siapa? Karepe motone picak. Oh, Ya, motone picak. ya ora bareng ditusuk kok Otone Icak nek ditusuk. Salim kudune Mbah Woto ning kan disingkat Mbah Oto. Oto. Otone Icak, makanya aja ditusuk nganggo garis, mengko metu getehe. Ngetuk apa KTP? Getehe. KTP. moto kok ditusuk metu KTP omongan. Oh, mane rek kupinge bosok. Rumangsane moto ki duk japil ngono apa ketoke KTP. Gete. Getiye. Iya. Getiyeh kowe. Getiye. Apa getiye? Getiyeh, getehe. Gete. Iya. Iki kan karo turunan India. Oh, ya kowe. Geteh sama beda-beda. Oh. Biru. Iki Mulane kaya India ya. irunge kaya India iki wis ketabrak becak wis ya nyanyi kok. Keprimen. Aki ndodok. Bes. Matane. Koreti. Oh sing nabrak bancenengan kuwi. Banci piye aku lanang? Iki wis tak sopan-sopan ki lho. Panjenengan. Panjenengan aku nek kowe seneni paseno akune. Pak panjenengan. Ya. Pak Panjenengan. Oh iya. Panjenengan. Oh, beda-beda ya pancen tapi ya. Ya beda engko namu iki mah ya bingung kok. Iya. Dunekke Maring aku ning Purwokerto arep jagong. Bingung. Mek jagong iku ning Purwokerto. Jagong nggone dheke linggo. Heeh. Padahal nek nggone dheke nyumbang Nyumbang. jagong. nang ngene kula niku kula bingung. Padhe Marwata kok teng ngene kula niku teng alun-alune mriku kula nggen lapang anu Purwokerto. Nggih. Ngendikane jagong. Jebule napa? Kondangan. Kono kondangan nyumbang. Ngerti kondangan ora? Ora reti. Apa Ora kondangan? Ora ngerti kondangan. Kondangan ini yang dipegang Mas Mantri itu nih. Kuwi kendang. Wah. Ya ora reti rasa di sini nih. Kondangan apa? Mutiar kowe kok. Angel lah ora. Tuku cangkem ngono ning online ono ora ya? Aku dhek soalé neng kono kan desane iki isih ado-ado. Wis kuwi blek ado-ado iki sing. Omahe ado-ado ngoten nek omong, "Oh, seru banget." Wis biasa. Cang Banyumas. Ya menggonku. Oh ya di Banyumas. Ono menggonku kena Banyumas. Jauh dari sini Banyumas. Ya ora patang jam. Oh, Doyan mendoan. mendoan apa itu? Tempe. Oh tempe ya doyan. Tempe. Ya tempe doyan. Tempe Iya, iya. dilepungi. Tempe. Mau toli-toli saiki tempe. Lah apa sih? Ora apa-apa. Tempe. Kalau di sana tempe. Tempe diapakin? Di Tempenya. Tempe dicekik-cek kaya kiye. Masa ya gawene Ya gawene dicekik-cek. Tempe ki gawene dicekik-cekik gawe Ya, tempe. itu dimasak gimana ini? Iya, di segi gelepung. Apa gelepung? Tepung. Tepung. Oh, dikasih tepung. Dikasih Iya. kenal. Dikasih kenal. Kasih kenal? Kenal karo tepung ki padha. Tepung kenal? Tepung Kenal terigu. itu tepung apa? Tepung itu akromnya sama kenal itu artinya sama. Terigu. Tepung itu kenal, tepung kenal. Oh, kalau tepung kenal itu temennya tepung kanci, temennya tepung terigu. Tepung kenal apa Pak Seno? Mbah. Saku ora melu-melu. Itu jenis apa? Senengane do gawe ukara niki nek takon ngoncet iki. Tepung Oh, maizena. Apa? Tepung beras. Oh, tepung beras itu Tepung tepung beras. kenal. Oh iya, deti. Wis ngono gek nembang. Oh, nembang. Ya nembang. Anissa, nembang apa kowe? Onten pamundutan Ono konten. akeh. Ya ning Tawangono Lintang, Podang Kuning. Terus Sriuning. Ya, pirang-pirang. Podang kuning nggih. Ya, Sesideman ya ono. Podang kuning. Napa niki ajeng podang kuning napa? Terserah kowe. Sing mantep atimu apa? Napa Pak? Napa? Podang Podang kuning, kuning. bener.
Bener pilihanmu kok. Ya Sah. pas, kayak Nggih. lambine kuning. Kening. Ya. Ya, Kening ki dibawani. bathuk kok kening. Batuk. Kuning. Aku rasa sakit. Kuwi bathuk nek kene iki bathuk. Kowe iki Batuk yang kene batuk. Oh, ini bos Jawa. Kening kuwi Oh, kening batuk. Oh, nek kuning tu warna, nek kening tu bathuk. Batuk. Tok. mulane wis Tok. mulane aja tok nek ukara sing werna-werna kuwi kok ndak takon wae. Rumangsaku ya men sinau ngono. Aku iki kok kebangetan kok. Wis rasa tok omongke meneng wae. Gek sepuh. Oke. Ku anggere muni omong sithik ngono ditakokke, "Apa kuwi?" Ah, cilaka dadi. Wis tau mangan gembus. Ah, iki Deneng. Apa? Gembus? Gembus. Bos. Gembus ke sekantela diparut. tolong banting Kayak- ke ciblek. Gembus sama kayak getuk itu juga sama, beda. Apa? Gembus sama getuk itu dari Beda. Getuk. Yo getuk. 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 Getuk karo gembus beda. Beda. Angger getuk kan manis, nek gembus ke asin. Oh, beda manis sama Beda, asin. iya. Bolong tengahnya. Ada bolongnya, kayak donat. Ya, kayak kue. Kue apa lagi? Mutar kowe mau. Kue donat. Kayak begitu. Kayak begitu apa anak? Nadyan wujud temong peksi. Suarane apik ya? Ora sanggo ah. Ya tunggal jene suarane. Asu tuh anjing. Ah, Aku bukan anjing. Enggak, suara. Suara. Iya. Kamu bukan anjing. Bukan. Manusia. Nek iki malah kirik wong cilik. Oh, anaknya anjing. Ora. Kirik. Tumon anak kiri gelungan. Ayo tuman kena weruh nang kene gelo-gelo. Nang apa kok gelem ditutang kirik mikir mlaku bareng? Lho, pancen kuwi tanggo ngusir wong sing ngarep do cedhak karo aku. Ha nyatane mah ya ngono. Ujar-ujar apa anak kirik nang wayang. Ayo iki mulane. Ayo. Ora kaya nek ngomong to Mbak Ciblek. Nek ngomong ting pecotot nek nembang. Nggih, angger ngomong pating pecotot ting nembang kok main nggih. Main nembang. Main. Bisa pas main. Main ngerti ki apik nek cara kono. Apik. Bagus. Oh, makasih ya, Bude. Oh ya. Alus manis tur merak ati wasawengkon kula goleki si podang kuning iba bunga hengga tiku nyanding bisa dadi tombo Luar biasa lho Le. Dua channelku, channel Dalang Seno karo PWKS Live begini berjumlah 17.000 orang luar sing biasa. nonton. Luar biasa. Sebagai saksi ulang tahun Kota Magelang. Kota Magelang. Yang ke 1113. Jadi nek
Tunggal ewu 1113. 113 Apa? 113 100 di 113 Piro? 113 ya. 3 ora nggo ora tikong. 13. 1113. 1113 basa Jawane 1113 Ben diomong sak geleme dhewe ngembangane ilate klet karo telak malah repot ngono. Ya Ya ora ono ilat kok kelet terus. kelet dikletek. Iki tegese ade melu seneng Nggih. sing tresno budayane dhewe, Nggih. budaya wayang, budaya Jawa, saya suwe saya ngrembaka. Nggih, luar Kintanya. biasa. Teng Magelang mriki ya kata ya Pak Demarwoto nggih Pak Seno. Nggih, leres Bu Ciplek. Seniman pembangunannya nggih maju. Kula Jelas. jenenge sejuta Jelas, bunga itu ora sejuta tegese bunga. ora kembang kae. Bunga itu daya tarik. Daya tarik. Nek iso dadi destinasi wisata. Nggih. Kembang kae rak njodo diparani kumbang, Iya. diparani kupu. Jadi kota menarik, sejahtera, aman, tenang dan siap dihuni oleh siapapun. Iya. iki pinter ya Juga, juwane ya Kotane sejahtera. Sejahtera. Kota religius. ya Iya. The Nail Kota- of Java Apa? The Nail of Java ini semuanya Magelang kota militer juga selain kota sejuta bunga Ya. kota militer Kota militer. tak ketok kuwi Iya. mau Apa? ketok Getuk kayak gue yang ngentut. dudu aku ora ngentut Yo. Ya, mangga Mbak. Mangga. esuk awaring omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng bebarenganku goleki ora krasa esuk
Ki kaya kelingan dek nom latihan teater ngono. Sapa? Aku. Ha piye? Ali omong ya muni omong adoh, cedhak ya kudu adoh. Sing penting banter. A I U E Bode ngerti, wis tau ngerti Diah Balitung durung. Apa? Diah Balitung iki sing duwe mbiyen jaman babate Kota Magelang ngerti ra? Diah Balitung. Kuwi lho, kuwi. Oh persis ya. Ora iki ngoni-ngone. Ingon-ingonen. Zaman leluhur, Pak. Tahun 907 Masehi. Ora apa-apa. 907 Masehi sapa sing babat Kota Magelang? Diah Balitung zaman dulu raja itu. Iki lho. Cah cerdas ki ngene iki, dadi ngerti sejarah. Aku ngone-ngone. Ingone-ingone. Malah melu jaga katentramane Kutha Magelang. Iya. Ngone-ngone ora mesti ana dijupuk nilai positife to. Ha iya. Oh iya Minggu apa banyak. Kan nang pojokan dikeki banyak nek ana wong mlebu mlumpat ning jero banyake mesti muni. Nek asu ya mesti njegok. Tegese kuwi dienggo menjaga keamanan, menjaga ketentraman. Berarti ya kowe kudu ning kene terus didadekke patung wae kaya Bode Ciblek mau kudune aja Bode Ciblek tapi kowe. Kudune karo Rika ya bener. Nek patung ora iso njegok. Ora iso njegok, kudu njegok. Iki nek digawe patung, sing gawe patung mumet. Mumet pripun? Ora iso le gawe untu ngene lho. Langka ya mau untune. Lho kepen. Ora, lek gawe ora nganggo tangan. Nganggo apa? Gip. Heeh. Kuwi raiku tebloke pok ngono. Engko tarik metu aku di lebokke meneh wis dadi sisak. Ora usah emosi. Niku emosi Mbak Limbung. Nggih. Tanda-tandane wong emosi niku li sanjang kados niku. Oh, lah gayane bareng delok len joget. Sapa? Upin kuwi. Lho. Kowe aning perlu tak apresiasi lho. Oh iya. Bu Ciblek iki arep wis nuwun sewu ya swasmono ning begitu ngerti lagu-lagu terus yo yo yo. Wah, energik luar biasa. Mula jenenge Ciblek. Manuk Ciblek kae mlencok nono mlencok rene. Ha iki gagak tuwa iki. Lah, Tuwa tur boleng ya. aja kesel. Ora kena jengkel. Gagak nglimuni malah arang-arang kok. Nah, Anak Ciblek ora apa-apa. Ora wis apik iki mau jogetmu kaya boneka sing digawe batu. Ora ngerti iki wong dancer lho. Dancer. Dancer iki wadah bayine kualik ku jenenge dancer. Sing jogedan kae lho. Dancer cheerleader. Aku kan and 1 and 2 and band. Ya gitu, dancer. Itu namanya dancer. Ya. Aku dancer dari Jakarta dong. Tuh. Dari Indosiar. Indosiar. Apa? Indosiar. Oh, Indosiar. Indosiar. Sangat siwar liye dhek jenenge Wardaya. Oh. Neng kono nek Indosiar. Nggih. Kelingan liye. Matur nuwun Mbak Elisa. Ngersakaken Mbak Ayu nyekar. Oh iya, wah matur sembah nuwun. Ayo Mbak Ayu, sawangan gelo sing mirsani jek semene kae. Wah, tese kathah lho niku mambra-mambra tekan mriku. Tresno budaya. Nggih. Tresno kesenian. Kene iku akeh kesenian. Ana topeng ireng barang komplit tang mriki. Ora topeng ireng, aku tahu lho pentas karo Piyayi Magelang ki. Tenan lek jenenge apa to kae du. Apa? Oh, sorengan. Engko sing keri sik metu penangsange ijen, upak-upak. Topeng ireng aku tau ning Garjo main ngono ora nggo pakaian topeng ireng. Kathok jin, jaket jin, kacamata ireng. Kuwi nek ditabuhi nganggo musik wis ora kalah karo dancer saka Banyumas. Apik rampak bareng mongko awake do atletis kae. Nggih. Kuwi sesuk diundang. Oh iya. Diundang piye maksude? Ngono. Kok he. Apa? Ora nesu. Ora nesu. Ngapa nesu? Ayo mau diundang ya. Kesenian kok dienggo nesu. Oh, engko apa? Nesu ora marai sugih kok. Ayo Mbak Ayu menika wonten ingkang nyuwun kutut manggung. Spesial iki. Khusus
Ciblek nek gelem nganggo kacamata ya ayune kaya Mbak Ayu kuwi. Kula Nggih. melurut. Ora iki nek Angger ngangge kacamata kula melurut. melorot iki melurut. Oh, melorot medhun. Melurut nggih ora ana. Mergane? Lelaka ganjele. Wah mbok dipaku kalih sirah. Apa kayak dilem Korea kuwi lho? Ya ora dipaku karo sirah terus dilim. Iki lho sing muni dipaku nek dilem ra orang natoni pilingan. Dilem ngono rapat nek dicopot bablas sak kulite. Ya kaya mikir Kang nganggo helm ya. Mbak Ayu kacamatane anyar nggih. Kowe kembar ora karo iki? Kembar. Kembar napane? Irunge ya ora iki nek iki. Ya ora. Iki irunge istilahnya nek omah ki American style. Waduh. Nek Bude Ciblek Gubuk. Ya ora apa-apa gubuk angger gubuk asmara. Wah. Alah, Padhake. Lah. Rumangsa. Arep gubuk asmara ora masalah. akeh nek gubuke nek menungsane kowe cagak ngarepe mesti remuk nek sak kowe kuwi. Sapa? Mbahmu jo kowe. Aja jengkel. Ora wong takoni sing ngomong. Nang kene iki ora kena jengkel. Lagi kon seneng-seneng. Nggih. Ayo Mbak Ayu. Karo ditembangke, karo diselani, engko ora kepenak rasane ya terus. Iya. Biasane selani ki mah ra penak. Mbak Ayu, monggo Mbak. Sore-sore nyala bebek kutut manggung jaluk. Iya, tombol. Sekarep nganggo kacamata lah. Apa? Nganggo kacamata. Sinten? Kula Oh, sip mesti ketok cantik ora. Jaran, kacamata jaran. Ya ora kacamata jaran ki lulang ombo banget e. ora kulit jengkol. Cilik ngono kowe iki apa-apa tuku nang nggon anak-anak kok. Kacamata ya anak-anak. Tuku celana ya anak-anak. Oh, ayo. Iki rasa nek bablas ranu sangune Pampers. Sapa? Ya Pampers ya mek Tenso Plus kuwi nek cilik. Nggih, ngertos niki sing numbasaken sering. Sing masangke barang aku. Kuwi dadak goleki. Angil banget takum ning ember gede kae, bleng. Angger blekutuk blek. Wah, iki nggone kecekel aku. Aku jelas dadak nganggo blekutuk. Kayan goleki ban sing bocor kae. Maka cuis. Monggo Mbak Yu. Ben Ata Omben Anggere muni gamelane muni terus lampune biar pet
wis kompak kok. Wis Semangat, sinergi heeh. Lagu ki senajan ling ngarang sapa ora dong seprene isih dinikmati. Kutut manggung ki lho ya. Ah iya. Oh iya. Dalang dhisik nek dipikir simbah ki ampuh-ampuh dhisik wis iso ngandhake udan salah mangsa lindu sedina ping 17. Heeh. Ora bedane Eyang Rangga Warsita kan ya ngono. Tanah Jawa nek sekalungan wesi makmur. Kuwi artine apa? Lah tegese wis ana ril. Oh. Kalungan wesi ana ril kuwi transportasi lancar. Iso ngawinke praga karo opak mulya. Terus sing kuwi apa kuwi? Ayo tegese nek banyu saka praga aja tekan opak kiwa tengening papan kono kilenan banyu. Terus wis kasembadan. Ah wis to selokan Mataram kuwi. Oh iya. Oh, kuwi simbah dhisik iki wis ampuh. Iki ayu-ayu kok. Suarane apik, rupane apik. Gelungane kayak rentengan kacang pilos iki. Nah, Iki kembang kok rentengan kacang. Mata tuwa ki ya ngono kuwi lho, Sasa. Kuwi kembang melati. Oh, melati dirunte-runte. Wis esuk butuh kembang melati ora? Arep ngopo? Arep ngenake mulai saiki arepan. Ayo. Ana jengkel. Maksudnya nganggo cunduk ngono kae lho. Nah, Ora, kowe padune lereke tembungmu arep werna-werna ngawu kembang. Melati engko nek mati ngono to. Ora aku ora muni ngono ya Mbak Cimblek. Tau boten Rika bae sing kupinge. aja kesu, aja jengkel. Yang ora kesu ngomongna. Ah, ngono lho. Arep nganggo melati apa ora? Ora. Apa dibuntel kresek? Kayak malah saya cethu kayak dibuntel kresek kayak piye. Ora apa-apa. Sioku pancen sio tikus kok. Kok sio tikus ngono? Nah, tikus kae nek mati ya mek dikresek buang ning dalan to. Aja Yo, jengkel, yo. Gawe minir. Sip tenan. Iki ning Gubuk Asmara. Wah. Makan. Nek gubuk kae ra sida aku. Wis ora usah nyuwara kowe iki malah. Rika nangis apa medeni? Mutah. Oh, muta. Terus wae, Mbak. Neno. Mangga. Asu. Aduh. Kok nganggo asu? Asung. Oh, asung. Asung jarwo. Asung.
Matur sembah nuwun, Mbak Ayu. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Nggih, Budhe. Sanseno ya angel. Alah gare cangkeme iso ora le mune kok ngono bingung. Ngono Oh ki iya masalah. ya, Rika sing Aku sing merongos iso. sing merongos be bisa ya. Apa meneh sing Masa sing ora merongos ora bisa. Gini iki be sing merongos pinter ngomong Sanseno. Sanse. Jenengan boten saged. Mboten iso. Malah pinter sing merongos deneng. Wis pokoke tak dongake sok putumu lahir merongose nguli aku. Aja cekel. Dikebuk wetengmu no. Aja padha Mbah Oto. Nek kae ben sak karepe. Nek merongos lumrah dedeke kaya aku. Nek putune dhek metu cindhik merongos ora kaya kala bendana kowe modal. Cendi undase gedhe merongos. Nek aku wonge sik dedeke lumrah ora guyah. Wah lemu guyu kuwi modus nek kuwi. Ora kok. Aku ki mung ora arep guyu mergane ya mesake Bu Ciblek lho ngemu anane cilik, ndase gedhe terus merongos. Merongos. Lah ngopo ta? Apa nyong merongos? Endi nyong merongos ora? Apane sing merongos? Putumu. Oh, putuku. Nek Ya sing penting ora edek-edek karo Rika ya ora merongos. ora penak karo nyong, malah luwih merongos putumu. Ya ora apa-apa sing penting akeh rezeki. Selamat. Selamat sehat. Sehat. Murah kabeh itu merang liya. Amin. Monggo. Sing dikolati sing Mbak merongos. Orisa. Monggo Mbak Lisa. Ya ning tawang ana lintang, ya diaturake. Pamundutan saka Sinten, Pak? iki sapa asmane ora diteran ning kene? Ya. Nggih. Oh, Pak Kajar, Pak Fajar saking Ger Tengah Lor, Jati Sawangan Magelang. Pak Oh iya. Fajar. Monggo, Mbak. Nggih. Neno. Suarane main banget ya. Suarane main. Main Main ki iku pripun, Bu? nek main cara Banyumas kuwi apik. Apik. Suarane apik ki main. Iki suarane mandan main ki yakin temenan. Kuwi apik tenan. Nek wayange mulai main ki karo labuh. Oh, Wayang mulai jejer ki labu. Ya, padahal wayangnya wis labu. Vaksinan iki sih mengke wayange labuh jam pinten. Main jam piro. Iya. Ni Reki itu kowe. Martani Reki, nggih, Mbah. Monggo, Mbah. Gentosan. Apa? Nggih. Bawa Mbah Oto. Wis rasa ndak mah menyelat tuntune. Ora taklim kok Mas. Malah taklim ki malah sing kelet lambene cangkeme ra iso nggumengo. Nih ya coba Lek, coba. Monggo, Mbah. Janji-janji kowe ling. Suarane apik jebule Rika. Ning apik meneh nek aku ra nyuwara jane. Ora ngrapik ngesuk maring Indosiar ya. Waduh. Indo siar kowe mau. Ora meng Indosiar. Ngapa? Lomba mikrofon pelunas hutang. Sip. Matur nuwun aku. Iso lunas.
Lunas. Nek perlu tak lunasi nyawamu sisan. Aja jengkel. Aja Tapi pun nate teng RCTI. Oh, nggih to. Pada Nggih. RCTI ora RCTI. RCTI. Ya. Radio campur tip. Malah larang regane radio campur tip. Mbane radio campur nyolong. Wis ora lali aku. Sumatera sing tias. Iya lumayan. Apa? Ingsun. Main arep mrongo suara. Sampeyan aja ngeco. Ya nom-nomane pemain ketoprak top e. Niki Wah. dados Macan. masa. Matano ning ra Baladewa. Aku Baladewa. mau. Baladewa. Kowe genti. Nggih. Nimas ingsun prasapa sinak senan bumi langit Tak ngising. Kuwi wong tua kaya ngono kuwi. Ana Bocah. tembongan kok tangi. Cakepane iki aja dipedhot. Tangi sing tias. Lah. Tangis. Kok Tangis malah- ing tias. Aku mau ngene kuwi. Ora tak ngising. Tak Masuk. Angge Tangis. nun sewu angel wong mrongo sih angel. Heeh. iki dilemeske lambene wong kecokok untu e, Blek. Lemes nah. Tangis ing tias ngono. Tangis sing tias. Kok jek tangis ing tias. Ngenteni padang rembulan. Wah, jan. Wah jahan lomba ngesuk balapan karung. Karunge ya nggo ngarungi kowe separo tok mingan. Oh, tak kira nek lomba nyanyi kok lomba balapan karo. Angel lho balapan karo nyanyi. Wah, iya. Apa meneh lomba teklek sing renceng-renceng karo nyanyi lah krungkep nyonyor kabeh. Mula aku ora tau melu nek krungkep ndak entek untukku. Wis pirang sasi no? 3 Mbah. Alhamdulillah ora Oh, numpak motor. Nggih, numpak napa? Mobil. Oh, nggih numpak mobil. Tamiya. Kok Tamiya? Kening Tamiya. Oh Mbak, jenengan lagi halim. Nggih. Hamil kok halim. Oh nggih. Oh kuwi kelingan ning Halim numpak karo aku. Oh, Nangis. Ora wedi numpak pesawat. lho, pesawat niku pun aman, Bu Ciblek. Nggih wong Mboten pas sawedi. kalau semanten pas kula mereka pas mbiyen enten nikah lah anu pesawat tiba. Nggih. Dadi entuk tanggapan regane pira-pira dibayar. Bareng digelemi dekne, ala kepegede kepripun sih kula mboten rika mawon lah. Ah karepmu nek bedil tanggal mengaruh sing nanggap aku. Bareng wis tenan numpak ngremet pupu sak enake dhewe. Take off lho munggah. Pak Gede. Pak Gede. Pak Gede. Anek rupane ayu aku merangsang ngawur modhae kaya arep mutah aku malah. Kaya diremet. Ya ora kaya wong jenengane wong wedi. Wedi tenan. Wedi temenan ning nek siki ya wis wani. Oh. Kula mbiyen kan kali Pak De Marwoto teng Palembang. Kali Pak De Marwoto dudu Marwoto ki Solo. Pak De Marwoto teng Palembang kali Abantus. Nggih. Kula ora wani tak wanak-wanakna kula jajaran iku Pak De. Abantus nang mburi prisik Blek. Ora apa-apa numpak pesawat. Mau ngerti tiba tuli bareng. Saya wedi.
Pak Gede niku kaya niku Pak Kanto sing ngendikane kaya niku kepripun? Ampuh aku yo ora ngerti. Kaya nek aku ora melu numpak aku yo melu numpak. Lah nggih kula teng pesawat nggih mboten nguyu tengken. Apa? Mboten pipis. Oh. Lah wedi mbok ngopas lagi pipis, pesawatnya miring-miring iki nyung ya mekeluma. Jadi ya tengken bae tekan rampung gon. Umpama kowe mlumah-mlumah ngene wis engko bar kowe dilap terus kaya lenga putih ditaleki kaya bayi. Ayo nok. Iya, Mbak. Matur suwun Mbak Orisa. Yo. Hati-hati no. Atus-atus Mbak Orisa. Kuwi deglong kuwi. Goceki ya. Nggih. Ya padu-padune ya nyambut gawe disambi nggawa anake. Ya. Jeneng weteng kok ya. Kudune sing bayar ya perasaan. Maksudnya? Lah ya kudune bayar kinyis-kinyis. Oh, kinyis-kinyis kok ganyes-ganyes. Adeke ya urung duwe bojo tenan kok ya. Ayo, mulane keselegan iki Ibu. Oh niki dereng bojo. Iya masih jomblo. Oh, masih gadis. Masih dang. Oh, jarku wis duwe bojo. Dorong Pak Jake. Dorong ora iki bocah cilik wis duwe bojo dorong. Kowe karo ora kowe cah cilik duwe bojo. Bresek. Aku tak Wong. Lah ya ora masa ngarani ndase nyong kaya jengkol. ini dibeseke. Asa melu-melu ora barangan ora main. Apa main? Aku ora main. Angger ora main aja ditiru-tiru ngerti apa ora? Aku nyinden ora main. Maksudnya angger kayak ngomong apa ki anu ora main aja melu-melu kowe. Aku ora main melu-melu nyinden. Tapi iki ngomong melu sih ngomong ndase kayak jengkol. Menu apa? Menu nasi goreng. Gak paham saya. Sida-sidanya gemblung pokoke ngomong karo kok. Kepiye Bu Ciblek? Melu-melu Melu nasi. ngertine dhek menu.
Aja melu-melu apa? Melu nasi goreng. Melu. Apa melu? Jangan ikut-ikut. Oh ikut-ikut, nggak boleh ikut-ikut sama ini. Iya. Simbahe si Ya nek Jene, ora rapi gini. kan jadi melu-melu. Oh, ora oleh iki. Iya, Pancen yo. cangkeme sing elek iki ne Berarti kowe. Cangkeme elek. Kayak cangkeme elek. Gini. Wis. Kowe iki nudingi aku terus. Kayak pancen cangkeme elek. Maksudnya iki sing lorek-lorek iki ne. Aku pindah ya menungso. Lah iya. Nek cangkem elek ya lumrah mergo regane murah. Kayak elek ning larang iki cangkeme. Iki ya. Payu sing penting payu, Mbah. Engko tembungke. Tembongne apa? Pak cangkemmu arep disewa Mbah Oto no. Pak cangkemmu arep As kowe iki. disen apa? Kae seneng banget galo kae kowe. Kowe iki dikon sapa-sapa manut. Kowe dikon lek Marwata manut engko bayare njaluk kae ayo. Oh ya, mungkin dibayar ya. Heeh. Dibayar Dibayar murah. kapri. Dibayar kapri mungkin wis lunas. Wis lunas. Bisa Aku entek njaluk duite. sapa? Aku njaluk duit sapa Lho ya nih? bodo. Njaluk duit Mbah Oto. Heeh. Murah aku nene. Murah. Njaluk ya. Piro? Seket. Wis kowe. Seket. Seket. Seket ki sing bal dung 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 terus dilebokke kayak bal seket. Kae basket. Ha iki Basket. Seket. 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 Nah, wis pokoke sakarepe cangkemmu lah. 50.000 maksudane. Wis kono ya. Seket njaluk bayarannya sing larang. Berone. Seket sing mung tuku muntul. Muntul apa ne kuwi ne? Muntul ki nek cara kene telo pendem. Ah. Ki nek cara nggone dheke muntul. Muntul. Oh, telo, iki kaya Doyan rupamu muntul. telo. Piye? Eh? Kaya apa Doyan kowe omong apa? Kaya rupamu. Telo, nyereti. Enggak apa ora. Apa? Aku wedi nek saiki. Wedi. Aku ki malah sing penting seret. Oh, kudu seret. Ora seret tak golekke jamu ya kowe iki. Kudu seret. Kudu seret ora seret. Seret ki digeret ngono. Seret. Seret ki sing godhog wedang ya. Ya ceret. Ceret iki kowe ceret gombel barang ngono ki. Oh, ceret gombel. Lagi reti aku iki. Aja melu-melu. Ora. Wes nyanyi apa iki ne? Anak patah Ana. Musuh kita tahu. Nek kok dorong rampung ben nontone sehake lho. Lah ya kok nembang, kon ngapa sih jengking? Ya nyanyi apa nembang apa? Buci blek ki ora kena emosi. Aja cengkel. Ora cekel ngarani nyong ndak Aja cengkel. Dasmu kok Das. Ora salah mene aku ne. Sa kowe iki nek dikon le Marwata ki aja manut. Aja manut. Aku mblusukke kok. Aku lip sing. Buci blek kok tak unekke ndase kaya jengkol. Jengkol anjir kan sampe lu baik lah. Wong piyayi apike kaya Apik kok. Apik ke patake. Cantik-cantik. Ya, ngono piyayi kok. ndase kaya jengkol. Oh. Cantik unik. Ayo cokan ngarani apa ndase kaya jengkol. Bareng. Lah kaya iki lho. Aja ngenyak arep kaya iki oh sirahe nyong. Apa kaya Gelunge nyong belarang apa maning sirahe. gelunge larang piro regane? 300 juta. 300 juta. Pinggir dituku nang Jakarta. 300 juta. 300 Iya. juta tenane. Gelungan gon aku 11.000. Lah murah temen. Kok iso 300 juta? Gelungan. Sandase apa piye ngene? Sematane. 300 juta sak ndase apa piye? Sematane. Semata. Kowe ora sak ndase sak bangkeane sak sikile 300 juta. Ora kena jengkel. Wong sing lah kowe sing jengkel Oh ngono. nyong ya. Eneng Apa sing iki nyanyi sing no? nyuwun gubuk asmara sa. Gobok asmara. Gubuk. Gubuk. Yo di Ngapura. Oke. Kowe aja tok siap. Gubuk. Ah. Gubuk. Gubuk asmara. Ora gubuk. Gobok. Gobok. Hei, gubuk. Ya gubuk. Anak iki guguk. Guguk. Guguk oto. Aku apa? Guguk oto. Iki gudal. Oh, Gudal Sena. Seneng banget. Seneng banget. Ngapa iki joget-joget? Ya kaya nari anake Pak Tani,
beda. Apa sing anyar? Beda. Apa jenenge? Kuwi ambyar. Kuwi mau Sahara iki. Riak ngono. Ya. Ya Gubuk nyanyi asmara. Oh. Ya. Nggih bawa. Hah? Bawa. Nganggo. Wah, ngono iki aku gudal seno tak ajar. Simbahe iki lho. Simbahe. Iki bahe iki. Aja ngrano remene aja. Elek yo cangkeme. Iya iya. Modar kowe. Aja muni cangkeme. Mboten pareng. Kasar. Sing paring nopo? Cocot. Cocote elek. Oh, ora pareng. Wah, kowe iki lek Gudale seno cocote elek. Godales. Aja tak kuwi engko nang ndi-ndi diomongke kuwi engko. Ya ben. Joben piye? Godale seno. Ana salah iki ana dosane pokoke tanggungan. Godale seno cocote elek. Godale seno. Aja kayo karo bose kok kaya gue. Ki ngomong apa sih Mbak? Ki ngomong apa maksudnya? Lah aja ngomong cocok. Ora pareng. Ya ora pareng. Sing alus apa blek? Carane sing alus cocok. Ya ora cangkem. Mau wis cangkem salah aku nih. Cocot sing bener. Aja tutuk. Tutuk. Nah, sing tenol. Tutuke Pak Seno. Tutuke Pak Seno. Aja nganggo gudal. Oh, gudal apa to sajane? Hah? Gudal apa saja? Aku ora ngerti. Kok dadah-dadah malah Marek kena ora doyan mangan kok ngomong iku. Asale kowe ngenekke aku guguk. Ayo, Karepmu iku alat karo aku wis anu. aku ya kualat karo aku. Apa kualat? Aku nggak tahu kok kualat. Aku yang ngonekke aku kok. Yang betul? Ora entuk kaya ngono kuwi. Aja manut ki lambene iki. Oh, pokoknya nggak boleh ya. Ini Mbah Oto nih jelek nggak boleh. Sing apik-apik ngomongnya. Yang Iki wis apik-apik. Iya. ora tertib babar blas wis. Ora tertib. Oh iya iki lambene iki wis merongos omongane elek. Iki sing jeneng Tom Rongos berbunyi nyaring iki. Tong kosong tom rongos. Kuwi mau basane basa Gudal Seno ya ngono. Ora lah aku mengko ora dibayar, salah. Amplopmu tak gawa kok ora tak keke. Tak bayar. Nyingkar nyingkur. Cah radom do diajari. Aku ya gelem diloni salah. Oh, ya gelem wae kok ya. Ayo rasa ngersula gelem ya resikone apa-apa ditanggung izik wae. Dia ngomong apa ta? Mulane dadi wong tua ki sing bener anggere nglajari bocah. Ngono kuwi. Ngomong sepedil-sepedil kuwi sing bener. Sepetil apa? Sepedil. Iki kok nek bablas omongane beda lho. Sepedil gane ora ngerti sepedil. Sepetil apa? Kecil. Oh, sekecil. Sekecil-kecil. Engko nek muni sepedil kene luput le omong sing seneng iki. Wis kowe kira satu bolan balene. Ulan. Wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen ke mutan. Itu apa itu? Kenapa itu? Lho gue bancin. Ini bancinya yang tadi itu ya. Lah niku Pak Seno malah wis pinter dibancing. Kowe tau perkara kok ngene iki lho, Sa. Kae lho ngene pitike lho, kaya apa? Oh, iya kesilit. Berutu. Modar. Silit pitik Puas aku, Pak. berutu. Ora wis sampe kuwi mau kok. Mulutmu kayak berutu. Udu. Silit pitik itu. Berutu. Itu kan baru sepotong kata silit Iya. pitik. Iya. Kalau komplitnya itu Aslinya gudal silit pitik seno. Lah iso. enggak ada senonya.
Dalak gudal tuh dalang. Gudal itu dalang. Jadi gudal. Kumplite silit pitik Oh, gudal. Sa tak wong sing diunekke kuwi lambene kuwi kok dadi tekan aku. Dek nganggo topeng mau lambene kaya apa, Sa? Silit pitik. Asik. Berutu itu loh kalau di silit pitik itu kotorannya namanya lencung. Lencung. Kowe arep weruh lencung. Lencung ya. Kae. Gudal lencung kae ya kuwi. Lencung. Cador-adong do dienggo dolanan. Dienggo nek apik lho. Di mana tadi dibuang? Engko dienggo meneh silit pitik meneh. Ora. Bagus itu bisa kembang kempis. Ning malah Pak Demarwoto apik kowe timbang untune nggih. Heeh. Ya ora iso iki dienggo. Ora main kowe bae dadi Iki nek ora nganggo untu ora tementel. Oh, dadi iki candele untu. Candelke untu. Iki malah apik kowe karo mrongos Rika. Ate nek arep nyandele gelungan gorene tak cokote. Kene mbok menawa nek pengen nyandel kene. Ora kena jengkel. Ora gelunganmu candelno silit pitik kene. Lelampahan wuri. Apa enggak lambe muncu bae. Ya, itu harusnya I gitu kok tetep U gitu. Ora jeneng Sing nyawang kaya keju ngono ya delok. Cangkemmu ngono terus. Aku rasang wis terus ya. Aku tak mangan bakmi. Tresno tulus nadyaning kubuk asmara. Ki mau dong ya gubuk asmara mau lingguan. Durung. Iya, mangga. Yen liwat aku kelingan gubuk gae biyen tak golerek ning Waduh. Gerongan kok masor. Iya.